warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Kakak Vino Soromonyo. Bu ya. Oke pemirsa, pagi hari ini guys, Dek Rizky mau tak tinggal ngeterno kakak onyo. Sedang karnaval. Aku ngono ki asline gak tega, gak mentolo guys yo. Anak tak colocol ngono masam. Memang jam 7 tak anterin. Apa make up kuwi ngantek tak enteni jam 8 luweh 10 ki gong di make up guys. Ya wis aku terus ngene, Kak anu ya tak tinggal mulai ya Bu ndang mulai engko Dek Rizky engko mundak ketelak mundak nangis ngono Dek ya pinter guys. Kakak ini selalu perhatian sama adik. Oke ya guys ya, wes ki dadine pagi kali ini anu guys yo. Kemarin ki aku dibilangi sama Mbak Dewi gini, rambutku wis duwung guys. Bah dibilang ini Mbak Ripah enek sing apa jenenge dodolan nasi koyo ngene iki ngono wong teko. Enek Mbak temenku aku ngono. Sing kae lho guys sing dipeseni donat Mbak Tia tahu guys. Lah kuwi aku pesen dhek iya iso regane sakmene dituduhno. Dituduhno guys yo. Guys yo wis teko wis sakmene. Sing ngene iki ngono. Anu sik Mbak yo koncoku tak tekokane dadi aku nekoki koncoku guys. Kowe iso apa ora? Iso. Terusan hargane piro kan tak tekokno terus aku kondo Mbak Dewi yo Mbak. Sok kanggo tanggal iki wong ngono. Bar kuwi pas ndek iki koncoku tak hubungi dadak man. Aku gak iso dadak terus tak ngene. Alah mbuyak satru aku yo ngono guys yo. Kowe iki ndekne wis tak tekoki mrekenek malah kowe ngono aku ngono guys. Terus lha piye iki dadak ngono. Iya lah konfirmasi dari beliau nganu cah dadak aku yo ngono. Mosok anu apa jenenge aku mbok kan lancang aku ngono guys. Bar ki terus wis tak peseno kuwi sama es pisang ijone punyake Mbak Gita, istrine Mas Kokok ya guys, Mas Kokoh. Kokoh apa Kokok guys. Lah kuwi bar ki terus wis tak peseno titit terus. Dadak man. Kowe iki gak kondo nek ape dinggo apa gak kondo guys. Terusan disuruh bagikan karo iki wis enek guys lisane. Nanti sing disuruh bagikan Mbak Dila sama Bila. Lah Dila Mbak Bila iki wis tak konfirmasi yo Mbak ngono. Terus konfirmasinya setengah 10 sampai jam 10 lah. Alhamdulillah jam 09 ki wis dadi kabeh ki POTW ya alhamdulillah guys. Terus aku roh dadak Cece Dewi nganu guys ulang tahun terusan aku ngucapno Mbak walah berarti ini apa tigo iki to aku ngono wonge yo gak kondo wonge guyu bar ki terus aku ngene ya udah Mbak terus aku ngene guys kita selendikno iso ora HP-ku terus aku terus ngene ndek bengi nglilir jam 2 ning Facebook ki dadak men enek laporan nek Dewi Pur sapa wi lali aku ulang tahun terus aku selamat ulang tahun ya Mbak sehat selalu, panjang umur, rezekine lancar, sehat-sehat di negeri orang, apa yang dipingini tercapai. Dan ini selamat ulang tahun untuk Mbak Dewi, berkah selalu, sehat selalu, panjang umur. Dan iki nangko enek lis-lisane guys yo, sesuai lis-lisan. Dadine aja ngomong iki gak ngono guys. Iki wis sesuai lis-lisane Mbak Dewi sing ape diparingi sapa ngono. Dadine jangan komplain, oke? Makasih ya Mbak Dewi, berkah selalu, sehat selalu, panjang umur, wis percaya mbak aku gak tahu guys WA-WA-an gak pernah ngono. Tapi nek diparingi amanah senengane dadak niku lho surprise ngono. Mbak Dewi yo surprise koyo ngono kuwi. Mbak minta tolong mau. Terus Mbak Tia Mbak minta tolong mau ya ngono kuwi gak pernah aku WA-WA-an. Ya wis guys engko bakal tak lanjut nek pas ikune teko yo. Nasi teko sama es pisang ijone teko. Oke, wis tak transfer semua. Ki Bang, anu yo transfer yo soalnya aku pembayar cash kuwi ning ATM dadak man duit entek permisa yo wis. Sing koncoku kuwi kan koncoku gak iso mang terus tak golekno koncoku siji meneh. Terusan nganu ndekne tak transfer yo Mbak ning Dana sing Mbak Gita yo ngono. Mbak tak transfer ya, iya Mbak. Anu terus wis. Cret. Alhamdulillah tunggu nasi sama esnya dadang. Oke.
Guys, lho. Ready. Piye, Mbak? Ese tak ijoli iki gelem anu Rizky. Gelem jare. Babar pisan kok mbok ya. Lah iki lho. Mbak gawene ina yo. Ngedene lara. Anu Mbak teng jero. Ya, Mbak. Apa nggih? Nggih. Mas, sepurane lho Mas yo tak repoti. Nggih, salep di kursi gak apa-apa, Mbak. Mriku le, Mbak. Nggih. Iki lho, guys. Ben. Ki mau ki tak WA engko sampean timbang balik mesti ngeterno mesti isan mbek Mas aku ngono. Libur ya, Mbak? Duh, masa libur? Iya. Oh, Awal libur. berarti ndek iki masuk. Nih masuk. Sing libur sing cewek. Oh, alah tak kira anu, Mbak. Pun Mbak Tunggu mencong. mencang gebleke. Aku mau esuk yo gedebukan, Mbak. Rizky tak tinggal ning omah mau ngetero kakake karnaval dhek maca. Mau ndak kak bojoku ora mergawe no Mbak kita yang ngewangi aku. Ya Allah. Sini 20. Hei. 20 es pisang hijau 6 sampai 6 12 sampai 6 18 sampai iki terus iki es batune. Yuk, makasih Mas Koko sama Mbak Gita, ini pesenannya. Pesanan dari Cece Dewi, Mbak. Makasih, Mbak. Oh, kok kanggo kowe kok makasih, Mbak. Dari kanggo aku gak apa-apa, terima kasih. Iya, tak prank mati. Nek kanggo aku ya terima kasih, ora kanggo aku ya gak apa-apa, tanggaku kan melok ngombe, maksudku ini. Alah, delok piye macake. Wah, adek ngono. Adek ngono lah, Kak. Adek Eli Eli itu loh. Gak ketok. Bagus loh. Eli. Ya. Bener kok masak aku ya ngene dapat. Ya. Macake ndang weli. Brambang, Mas. Brambang. Nggih, habis utuh. Brambange lho, Mas. Nonjok jere malah. Sunate sapa pake apa anake? Nonjok, guys, lho delok. Wonge gering e. Iya, Mas. Lho kakean iki paling. Terdane. Kok balik lho. Kayak kene, Mas. Amit tak bau kae lawange. Kayak dingklik. Gak nek nganggo ronjong ora oleh. Kuwi wonge ape omong gak iso tak peksa cah. Ora iso ki pokoke kowe aku ngono kudu iso aku ngono. Wes tak transfer lho, Mas. Ning Dana. Nomor wonge sus. Ngono ya jane sampeyan yo. Lha sing mergawe kono iki, Bos. Lah yo wis gak apa-apa kok peyok aku kuwi sing peyok. Sing pe. Iya, wis gak apa-apa, wis. Terima kasih banyak. Langsung bablas ndelok karnaval. Beda, apa suta? Ben viral kasus bojono dada. Mas kegaleren. Ini pesanan sudah datang. Mbak Dewi ini sudah datang. Wonge gawe bronjong mangrene wedi nek anu apa jenenge kuwi? Penyok ngono lho, guys. Iki pesenannya 20, ini pisang hijaunya 20. Es batune sudah tak taruh neng tas. Soale nganu, guys. Soale Imang Dila wis tak info saurunge budal. Dil anu Dil wis siap. Wonge anu Mbak Mae apa yang ndelok karnaval sik. Ya wis, wonge ndelok karnaval sik. Engko nek wis bar ndelok karnaval lagek katanya gitu Mbak Dewi, tapi sementing aku wis info wong. Wis pokoknya selamat ulang tahun untuk Cece Dewi, berkah barokah, sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Amin. Oke. Ayu. Tak kayak tugas gelem ora. Apa bes? Dan tak kayak konten. Apa bes? Wes tak kirim moi ning HP Lek Damis. Iya. Ngirimiku kan berkat. Lisan. Kuwi lis-lisan gak berkat. Nek berkate kae.
Lah nek ki mah jenenge lis-lisan. Langsung turu ah delek mbek Bila langsung turu nih. Berarti tergantung amal perbuatan berarti ki wong apik. Oh no. Kalau nggak ada sih, aku desit. Aku emang delok live streaming karo nganu Dik nih, nunggoni Dik nih. Vino cek suwi. Cek kurang 8. Lagi mlaku. 2. Nomor 3. 3. Telu ya. SMP. Iya. Terus SMP ne Vino SMP ne. Wah. Wes sampai siji. Amel wes sampai siji. Oh iya nek Amel piring. Kowe ora Amel. Amel melok. Maksudnya kowe ora ndek mang dipacai gak reh. Wonge macake kaya Vino nuku. Vino kan prajurit ngono kuwi. Cara ndek sing Nek nari gak sih? iya nari. Lah nek Vino kan prajurit yo nari. Sing go gendera ngono kuwi yo nari padha. Iya. Wes guys. Akik ora melok mereka. Heeh. Aja turu yo. Apa yang ngantuk tadi kau? Wes adil beno kok Aku lagi teko kok. Aku yo petak turu lho. Nek iso pintar ngono nek juga Tak kowe. iki. Ora nek kejar-kejar ape turu wis ora deh. Jadi. Oh nek kejar-kejar ape turu wis ora. Walah kurono lah kecengan ah kosel-kosel. Iki to pinter nek ngene iki pinter langsung turu. Aja turu sik. Ya, percaya. Hilang tanggumun di dangan. Iya turu dhewe. Dek ini kita didik militer sejak dini. Bayani. Lah wong kene wis takon mergawe no. Iya, Bro. Iya. Yo. Dene wis mergawe lho, Mbak. Ciri-ciri wis mergawe. Masa mergawe apa? Cocok. Artis iki. Iya ki artis. Dek ke video. Artis anyar. Iya, cahyo. Wong iki moh-moh mbok celuk cahya. Ya. Kedip ambek Bila lho kedip. Cahaya Rizky Maulana. Mas Suryo ki lho Mas ke diceluki Bila Dila. Ya. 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 Tak dadi Waluyo. Waluyo. Dokter Waluyo ya nek. Waluyo dadi dokter. Wis kowe ayo mergawe iki lho. Aja turu. Tak duduhno ben-ben Apa iku muni nek Mang? live streaming. Wis guys iki guys apa tak serahno ning iki lho Dil engko paenya Dil. Ning kamar aku ki wedi semut Dil. Walah. Mulane kowe tak aku wedi semut maksudnya nek semute ngono lho ambil. Alon-alon nek penyok. Nganu catering. Siji-siji to abot. Iya le. Ora pakai apa. Alon-alon. Ini ulang tahunnya Mbak Dewi, Cece Dewi ya. Nanti kamu iki yo amanahe wonge kongkon kamu kongkon bagekno. Lis-lisane wis Mang. Sudah. Wis aku entuk ora? Untuk. Ya. Untuk Ki. Ora itu. Mesisan, kayak balik rene nah. Ora itu. Ora itu. Oh, kok ngorong Mbak Lipah. Ini es pisangnya 20 sayangku. Ya. Kita ya langsung. Iya. Apa ya? Iya kok so. Ngene-ngene. Joseh. Jelas FYP aku. Kok ndak mayorete kok ndak ane korden anunan. Ini mayorat kok ya. Ya. Wow. Mayorat ini. Jadi permisa ngene. Tris, sing sabar ya mbok mlake umat. Yo iki tek denane joget-joget. Buya, tapi salah. Wes ya, wes tak iso le ndek tahu ndek ne berarti. Ora dhuwur tapi. Ya engko kan nek nyampluk kuwi. Wes ya engko ning kontenem genten iki tak tutup. Terima kasih DP. Terima kasih Mbak Dipa. Terima kasih semuanya. Oke.